Selamat hari Minggu. Nah, terus. Set. Nah, terus. Alon-alon, set. Tetap jadi ngene ya Mbak apa jenenge ku ditampani alon-alon. Jadi aja langsung dicolong ini. Ngedonone alon-alon aja dilepas yuk. Set. Ditungi dhewe stretching ping pira set ya. Neh alon-alon set. Nah. Neh alon-alon set. Nah. Wis cara dudur sithik to? Nduk mau asale ra iso cendik tok. Oh. Iya. Laporan. Wong liya kan ora iki. Nah, sik yo. Set. Nah, sik alon-alon. Ah. Iyo. Set. Pelan-pelan. Ya, saya ora usah ke susu. Ambekan sih. Nah. Yo. Semangat. Kayak ngerti aku dhisik, Mbak, sikilku pas urung iso diurung jeh pen-penan semumbarang. Diobahno sithik larane nyelop itu. Iku kon ngobahno terus. Diobahno sithik padha karo wong padha karo dituthuk nggo palu garise. Luarane pol. Tapi iku kudune wajib digerakno setiap hari. Soale otot ndeke. Nggih, otote kaku. Nek wis kaku manggon iku malah angel. Bener, Mas. Yo, alon-alon. 20 hari kok. Sithik-sithik wae. Bu jenengan cekelingi sore mawon. Duh, sik. Nganu Mbak, jenengan mawon, Mbak, saru kula. Sikile. Terus nek dak tekan ndak usah cek. Sikile ditekuk dengkule. Ah, dengkule ditekuk, dicolno sithik-sithik. Sithik-sithik. Ora, tekan, ayo. Tekan. Kurang maju sik. Ayo diterusno ora apa-apa. Kurang mepet no, Mbak. Jenengan mriki mawon, Mbak. Ah. Engko jenengan nganu nggih, Mbak. Mau nahan tok nggih. Iya. Ampun melu ngobahke. Iya. Bahaya. Enggak usah di. Nggih, sing ning ngisor mawon bae. Enggak usah. Teng ngisor mawon. Nampani sikile. Set. Semangat pinan dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahi Alhamdulillah. Wis, ngono tok wae. Mesti kuwemeng. Heeh to? Mesti kuwemeng. Wis, templekno tok, bajal dicolno alon-alon. Nah, ibu sing nahan. Kiri kanan. Nah, mesti langsung narik tekan kene. Nggih ta? Ngene iki po. Mboten. Oh. Ya harus otote kan tekan kene, Mbak. Oh. Mboten kerasa? Tekan kene? Oh, iki kan kudune kerasa. Oh. Lho nek di iki nggih kuwi padha ya. Kudune kerasa. Nggih ta? Maksudnya rasa sakit kan? Oh, mboten, maksudnya otote kerasa tekan dhuwur. Ya ada. Nak lorone gak paham sing ngrasakno sampean, tapi iki niki tarikane kan lho dingenekno kerasa. Nah. Set aman. Sit. Ya, yuk. Pelan-pelan wae. Set. Foto, Bu. Iya, yuk. Aku lagi batek. Ayo. Sik, pelan-pelan wae. Non. Satu. Alhamdulillah. Iya. Cekeli wae, Udah. Oh.